wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih ing pasinaon basa Jawa. Ing dinten menika kita rembag babagan teks deskripsi panganan tradisional. Niti saka gambar iki, surasane akeh panganan khas saka saben daerah ing Jawa iki. Kayata boyolali, kondang brem lan susu sapine. Cilacap, kondang kerupuk, tengiri. Kebumen ana sate ambal klanting. Wonogiri, tiwul, gaplek. Klaten, emping linjo. Pati ana sega gandul lan sega megono. Pemalang, sega grobyangan lontong. Purbalingga, soto kriyik. Tegal, teh poci. Kerupuk Antor, Wonosobo, mie ongklok, tempe kemul. Banjar, kondang dawet ayu. Kudus, kondang karo jenang lan dodol. Karanganyar, kondang sate kelinci. Sukoharjo, kondang welut lan sak piturute. Pangerten teks deskripsi. Teks deskripsi yaiku paragraf utawa karangan kang isine nggambarake sawijining objek, bisa panggonan utawa wewujudan liyane. Kanthi gamblang, dadi sapa wae kang maca paragraf iki kaya-kaya ngerti dhewe objek kang digambarake ana ing sajroning paragraf iki. Lajeng ciri-ciri teks deskripsi iku ana 1. Caritane nggambarake samuberang bisa papan panggonan, jajanan pasar utawa samubarang liyane. 2. Teks deskripsi nggambarake kanthi jelas, rinci lan cetha serta nggunakake indra. 3. Nalika diwaca sapa wae sing maca kaya-kaya bisa mangerteni langsung isi paragraf mau. 4. Nggambarake salah sijining objek kayata warnane, ukurane, dhuwure utawa ciri fisik liyane. Paragraf kaya bisa dirasakake nganggo panca indra. Wulangan iki bakal diandharake menaka werna-wernine khas panganan khas daerah kanthi ancas supaya nambahi rasa seneng tumrap tlatahé dhewe-dhewe kang nduweni khas panganan kang beda-beda. Tuladhane ana gandos. Gandos iku kalebu panganan sing cara masake digoreng. Ana klepon. Inggih menika satunggal panganan tradisional ing kadamel saking uwos ketan ingkang dibentuk gandos bal alit kaliyan diisi gendhis jawi. Lajeng onde-onde yaiku satunggalé panganan ingkang kadamel saking glepung terigu utawi glepung ketan. Onde-onde menika digoreng utawi digodhog. Nagasari. Nagasari yaiku sawijining kué ingkang kadamel saking glepung uwos, glepung sagu, santen uga gendhis ingkang dicampur kaliyan pisang. Gethuk. Gethuk yaiku arupan jajanan peken ingkang kadamel saking téla ingkang salajengipun dipundhang lajeng ditumbuk sareng gendhis krambil lajeng diiris-iris. Lemper inggih menika salah satunggaling jajanan pasar khas Jawa ingkang dipundamel saking wos ketan ingkang salebetipun diisi abon, saged abon ayam utawi sapi. Pasinaon teks deskripsi panganan tradisional cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.